Welcome to my YouTube channel. Kinsainam Ratu Iclik. Bakar-bakar. Ada Bu Demit, ada Bu Pipa, ya toh. Iki Bu Demit jago tewu ya, dari Magetan. Bu Pipa jago apa? Tausiah. Beras adem Ratu Iclik dari sana. Infone rapat jelas rapopo. Kok raiku rapate ayu yo. Dina ki mau. Enggak rapate ayu dina ki mau. Mbok salah make up paling. Wong ki yo ngrokok ta ya, kok gak tak jori cuk ya. Penano we. Kalau nganu tau rokokno kan gini-gini. Nyumet rokoknya gini-gini. Yo galah, yo raiku yo brongot engko sitip. Ini kan brongot sitip. Mari ngono anu, itepe keslopot geni ngono kae. Kene ra duwe hidup ora gawe entep ati badhe malah kebrongot brundul. Somben tuku anu hidup pilar pitik kaya nek cah kae. Heeh. Pilar pitik. Nek kancane wis mbadok kae. Wes tok iki wis bar iki. Wes. Iya wis tutupen tomate lorong diumbah nggih campuran. Tokone botolmu. Engko peralatan lading-lading nek sendok barang nang kono faici gelas kuwi. Sekrop enak ta? Sekrop enak ta? Sekrop apa wi? Kayak gue sekrop. Lah iya. Timpal kleto apa Sareng trempal telek lho. Tak ngising-sing kok timpalen lho. Sitoke Beb, unggah nonton. Apa di kabeh apa? Bilang balik. Ya wis kabeh. Apa ditambah terus ditambah apa? Silit. Hah? Lah iya rong cewek ki mang cewek ono engko. Tenan yo, lek sampe ora gelem nyewoke tak tenan tak tewu we. Tewu-tewuane. Kene kurang kentuk jarak kae. Pipa ngapain? Gom-gom gak udan guys. Itu tek gini lah gak kena. Berpuluh-puluh tahun gak cetek gini. Ra tau cetek. Ana ngomong cetek gini penak gak blarak. Lah ya aku arepe ngudut lah. Ngudut lo nek kene bakar-bakar tolong. Iya, enggak nang kene bebas. Ngarenge oleh kok ngebongan gak oleh. Lah iya. Yo sing ngomong engko dibong sisane. Murah pisan. Iki sing kene. Heeh. Aku nek koncone udut nang sebelah wi Bapak Cino Gales iki. Cino Gales. Kenyi kon dipanggang sisan. Sawa? Golek kenyi-kenyi kompon dipanggang sisan. Alah capek eles. Tau gane dhewe iki ra nek wong Cina. Cah dhewe kabeh. Jane Hah? Lha iki sambel iki cocok kok. Sambel bakaran ini sambel kuwi lho. Aku mbok gene lek kok hae sana ngene iki. Cuma pane. Lho dhek mapan wong jam 6 kae tangi karo kukur-kukur. Ya ini wis saji so. Kelar. Kemco hae sana ngene. Mai raimu me. Adane sing ngimpi. Lah kene Aduh kae ngimpi padu. kene dadak nyapu ngepel garjan
makani bocil, momong bocil. Kok ndadakno arepe tangi bedhok terus budalku ya apa? Premane ya. Premane klenge. Premane kleng-kleng. Ada ono yen resik-resik kono lho, Beb. Wong nek kono ya kena. Iki lho sayur persayuran ya an resik iki. Cemplung nang kono lho, sitok dirisi. Engko ae dirajang, engko tak rajange. Kowe karo mangane lagi dirajang kita masak uga. Cek to. Iki kan gara iki nambahi kecap. Engko nyeduke titik-titik wae. Apa enggak lah dicuwiduk kabeh dicowampre. Oh, sudah. Apa? Sego. Iki lho rong hap tak tukokne Joko Trawu wedi lak muluwe. Pure adoh-adoh ya. Ya ada-ada ra dibadoki sego bangeten. Nemen. Konco tak parane adoh-adoh kebacet mulai kaliran ngono. Heeh, cuma kayak Bapak kutu. cuma kayak rong wedhuse rong diumbah. Ngono ki dhewe ya ora ngomong lho. Engko ae lah, kuwi rong dadi ngowo ae. Ya wis saiki. Piye? Lha kan siji mau dipangan bareng ya. Ndi? Apa sekarang? Engko ae liyane klorong mateng. Ya wis, 2. Sitok ae. Engko ganjel lah. Sebelah kuwi. Sing elek lho. Heeh, 2. Aku karo Mbak Reva engko kerek-keran engko bendak telu engko balik. Lah ya siji, wong iki lek Itu. Wah, ngeyel kok lek diomongi. Oh ya wis. Oh ya. Oh, mau 9 berarti, Beb. Aku ngitung ki 10. Wis diomongi sama kok iso ngitung 10 iki bandane sapa? Sing sitok iku. Lah bare wae yo ngitung 10 aku melu no bingung. Deke lho jalarane ngitung 10 ki. Ora lho, aku ki ora ngomong lek 10, ora mau ki ngene. Ora usah pakai sepe kok Indo, wong ning kene lho 50 anu $50 ki oleh 10 ngono ki kelemu iki ke. Lek 9. Aku perungku mesti ngono. Lek 9. Lah kok sekilo ki isine akeh, Mbak. Aku ngono to. Kan ning Indo enek malah wis murah. Iki aja mau gosong-gosong ini sebelah sini aja, engko cepet gosong Kalau jero. urip sih lah ning kene $1. Apa? Ya 2.000 repe supaya ning Indo to 2.000 nanone sita tak presnya 2.000. Lah ning kene kan $1. Yen ku solek wah to. Aku man penting genku dhewe mendem to. Man titik ngono gluyeng kok. Piye? Ana ngerah wis tuwek ngono kalau Beb. Iya wis tuwek. Kuwi ketuaan, ya ketuaan ki aja yo mematikan, memabukkan. Ada luar so. Jadi kan lek di pakai di Tapi lek J6 iku kan ndak enak, kurang gurih. ya makanya di situ piye ki yo rada bondong-bondong ngono kae lho. Sing iki sing Umure 45-an lah ya sing enake. kuwi Pas. kemekele. Kayak kutuk ya. Terbutuh. Kuwi cek kemekel-kemekele ta. Asine wis ketuaan. Peli cilik marang nang omahku pedirita ora perkosa. Mlebu nggenku ki kelon bablas mburi ngene mbok to ngene mbok deku aku. Arep takok medhok mbok deku to. Arep ngapeli mbok deku aku dengguyu. Aku ngerti lek dhek iki terus duwe lok balik. Apa iki? Ketok ben dadi mawa. Kebrangas engko. Lerong dadi mawa. Rodokno rene. Oh, urung. Arep mangan nek mumet dhisik to aku. Arep bakar-bakarane ngasih aku ki isu ora tak iso turu. Ini apa? Ya alamku kan bunyi terus. Iya. Nah kene nyuci sayur, mambu ki Jare dikumbah. kuwi ora dikumbah. Sosis enggak wedhus tok kuwi lho. Liyane ora. Ora dikumbah, ora dikumbah. Wedhus tok kuwi.
Tapi yo aja to, Beb, kowe mambu tokore wong sing ngirisi barang kok. Kene no horor gak kolu. Cik. Oh, jangan gara horor. Sek. Ini munyek golek nganu. Berapa jenenge? Dek iki kita jalan tilok nang Sanhoe golek barang murah. Ono kan murah-murah pasar Sanhoe sing biyen ade cangkruk, ngono. Murah-murah ono akhirnya. Tuku saiki, Beb. Pokoke mulai ijo takone balik timbangane sesuk. Aku kan belum mulai, aku gak sanggup saya. Kenapa? Lah mlakune aku pun ndak. Mlakuke terus perengan lho. Lah aku kan nek peda. Aku mulai iki ngene, aku eling lagi ya. Rasaan bojone Paijo iki duwe nganu aku. Oke, Bes. Nanti dulu ya ini buku Pak. Areng gak soal wong ya jarang.